Sip. Mantap. Asik. Jos. Wis. Jos. Berhenti secara mendadak ya. Target. Sate melolong. Kena rel kayak di sate. Pancal dewek ngono. Jumar oke lah. Kita nyong ngerima kayak Jumar. Mondin lah. Apa iya? Dekat Cilongkrang tapi urung ngopi. Dekat di sini nang arep. Terus? Wis lah. Ayo gatok. Iya. Ya wis deal. Ya kan pria ge. Ayo lah. Semangat sih ya. Semangat lah. Semangat mau. Karena kok ngising bareng. Semutan rong pat. Aduh sakrang nggih. Sakrangan. Bentawa ben. Oh, digawe iki. Priwe nggih, stepos apa urung bohong e? Loh. Urung lecet urung. Ledes ya urung. Loh. Tapi sisa garis siji ya. Dia sing ilang aja nih dia. Ya ilang, terus kena ilang. Tandare wis ilang hiji ya. Brojol nang ndi kae? Wis dalan lah. Oh, ning dalan. Tak yo ya. Ya sing rosa ge. Luar biasa lah. Wis oke. Mantep lah. Oke, arep ada keuntung. Jamunya apa? Jamunya 2-3. Mikir. Nah, orang nak nyalip.
Dos. Ayo. Bintang ide di tekan cilokan. Ide DP.